Rada maju lono, Lek. Lakon kang tak sandang rino lawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu tan graita jebul impen wati aja kurang pamengku yen ana tumindakku sarwa kurang nanging iki kabeh wis kebacut mulane rakasane aku trimo manut mung tujune pituturku marang kowe wis tak anggap bakal jamu pinggir dalan gedhe bebasane kaya petet sewu ojehane kanthi kasekake aku ra bakal gondeli seliramu tumindakan tutu salumrahe kabeh mangu aku ngrumangsani ra bisa nyukuti kebutuhanmu. Sopo sing gelem lakoni lelakon kang tak sandang rino lawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu tan graita jebul impen wati aja kurang pamengku yen ana tumindakku sarwa nanging iki bareng wis kebacut mulane rakasane aku trimo manut mong tujune pituturku marang kowe wis tak anggap bakul jamu pinggir dalan gedhe bebasane kaya petet sewu ojehane tanti kasekake aku ra bakal gondeli sliramu tumindakan tutu salumrahe kabeh mangu aku rumangsane ra bisa nyukupi kebutuhanmu ning nang nang yes. Baik, terima kasih untuk menemani sobat kalau muda Gus yang sedang santai-santai.